Masjid nggih. Nyuwun sewu ingkang berhalangan head dhateng Jawi mawon nggih. Kranten iki masjid. Lan kula tanglet. Menawi ingkang head berhalangan dhateng Jawi mawon nggih. Menawi mboten head dalem suwun mlebet sedanten. Mlebet sedanten mawon. Lan monggo sareng-sareng kita niat iktikaf nggih dhateng manahi kiyambak-kiyambak nggih. Di niat ingsun kula iktikaf wonten ing masjid menika sunatan lillahi taala nggih. Ya niat dhateng manah panjenengan kiyambak-kiyambak. Menawi mlebet masjid ingkang sae dipun niati iktikaf. Dipun niati mawon sampun angsal ganjaran nggih. Sampun cekap. Nyuwun tulung ingkang dhateng Jawi mlebet mawon nggih. Kersane panjenengan pireng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'dah, para ibu-ibu yang luar biasa. Kenapa luar biasa? Karena saya juga seorang ibu. Kita sudah disibukkan oleh keluarga kita sendiri, tapi alhamdulillah kita masih bisa menyempatkan waktu untuk thalabul ilmi. Para pengurus majelis taklim wonten ing menika alhamdulillah kita sareng-sareng saged hadir dalam rangka thalabul ilmi atau dalam rangka mencari ilmu. Mudah-mudahan silaturahim kita semuanya ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan mendapatkan ilmu yang manfaat, barokah, maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Yang kedua kalinya sholawat serta salam mari bersama-sama kita haturkan kepada junjungan kita Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Para ibu-ibu yang luar biasa, panjenengan sampun kenal kalih kula napa dereng? Saloke dereng, saloke sampun nggih. Nabi kula nggih menika Aina ul Mardiyah Anwar. Kula putranipun Pak Anwar Mansur ingkang sakmenika nggih menika pengasuh Pondok Pesantren Lirboyo. Jadi secara syariat, secara agama putra niku nasabe dhateng tiyang sepah dhateng bapak. Dadi menawi dipun sebut nami kula Aina ul Mardiyah Anwar berarti kula putrane Pak Anwar, mboten kula istrine Pak Anwar mboten. Dadi secara syariat mekaten nggih. Dadi panjenengan sampun nasabe ten kene kakunge, tapi dhateng kene bapakipun nggih dipun lurusaken nggih. Kula inggih menika cucu daripada Kiai Mahrus Ali. Cucu pertama daripada Kiai Mahrus Ali dan saya adalah cicit daripada Al-Maghfurullah Kiai Haji Abdul Karim. Inggih menika pendiri Pondok Pesantren Lirboyo. Ibu kula kalih abah kula menika sepupu. Jadi kedua-duanya adalah cucu daripada Kiai Abdul Karim. Jadi kula menika jalur lurus saking gene Mbah Yai Abdul Karim. Kula sanes pendatang. Kula sanes mantu, tapi kula asli nggih menika dzurriyyah saking Mbah Yai Abdul Karim. Alamat kula nggih menika Pondok Pesantren Salafi. Pun kaget kok Salafi dikira Wahabi nggih.
Pondok Pesantren Salafi Terpadu Ar-Risalah. Kenapa kok dinamakan Salafi? Karena memang tarkib atau susunan daripada bahasa Arab adalah Salafi. Al-Ma'had As-Salafi menawi diartikan inggih menika pondok pesantren Salafi. Kenapa kok terpadu? Di lembaga saya pendidikannya adalah terpadu antara pendidikan Al-Qur'an, pendidikan diniyah dan pendidikan Al-Qur'an, pendidikan umum. Ada SMP dan SMA-nya. Alhamdulillah panjang kersani pirsa lembaga kawula termasuk sekolah terbaik di Kota Kediri. Sak menika dados sekolah penggerak SMP dan SMA-nya termasuk pertama kali menjadi sekolah penggerak dan kompetitif. Dan alumni-alumni saya alhamdulillah sudah banyak yang kuliah di luar negeri termasuk di Inggris, di Jerman, di Perancis, di Tiongkok, tembuti malih, di Jepang, nggih, di Belanda. Memang saya sebar, sengaja saya sebar biar pondok pesantren juga bisa bersaing inggih menika fastabiqul khairat. Karena perintah Allah menika datang Al-Qur'an nggih. Sing ping kalih kula mboten pamer nggih, tapi tahaddutsam bin ni'mah nggih kersane panjenengan pirsa. Sing nomor kalih alumni-alumni Ar-Risalah sudah banyak yang menjadi dokter. Sudah sekitar 30 anak yang jadi dokter. Ada yang staf khususnya presiden. Ada yang lawyer. Ada yang akpol 2 tahun yang lalu satu-satunya siswa yang lolos di akpol di Polda Jawa Timur inggih menika santri Ari-Salah. Banyak yang kaget, jenderal-jenderal loh, santri ternyata bisa. Alhamdulillah juga ada yang jadi TNI Angkatan Laut, S1-nya di Yaman. Dados jadi kia ini Angkatan Laut, datang Mabes TNI sakmenika. Wonten malih ingkang dados dosen, ada yang jadi dosen di UI, ada yang jadi dosen di Undip, ada yang jadi dosen di UB, ada yang jadi dosen Unsud. Pentungane mugi-mugi perjuangan kula dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi manfaat barokah maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Ngaos Bu nggih. Panjenengan pun kenal kali kula. Ngeten iki namine Aina Ulumardiyah nggih. Kula leken walus boten saged nggih. Kula niku nggih ngeten iki nggih. Terus panjenengan kedah memahami nggih. Para ibu-ibu, monggo kita awali panjenengan kagungan fasolatan benjing wancini kula dipun asta mawon nggih. Iki kesane panjenengan mungkin enten rujukan nggih. Kula pengin kula awali saking masalah ibadah inggih menika ibadah inti, ibadah langsung yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat nggih. Salat menika ibadah inti. Mencari ilmu juga ibadah, kerja juga ibadah. Kita menjadi seorang PNS juga ibadah. Kita menjadi pejabat juga ibadah. Lah ibadah yang paling pokok adalah ibadah yang langsung menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat. Lah persyaratan salat niku napa mawon? Ingkang pertama inggih menika harus suci dari hadas besar dan hadas kecil. Niki badhe kula terangaken masalah wudu. Keranten syarat sahnya salat kita harus berwudu. Apa toh yang dinamakan wudu? Yang dinamakan wudu adalah bersesuci dari hadas kecil. Nah, kita paham apa toh hadas kecil itu? Hadas kecil inggih menika yang pertama bersentuhan kulit antara laki-laki dan perempuan yang bukan mahramnya dan kedua-duanya sudah baligh. Tidak ada penghalang, tidak ada kain, tidak ada baju. Niki hadas kecil. Yang kedua nopo?
Yang kedua nggih menika buang air kecil, pipis. Yang ketiga nggih menika buang air besar, ngengek. Yang terakhir inggih menika ngentut. Napa bahasane ngentut? Wis ngentut ngeten mawon nggih. Lah cara bersuci 4 tadi inggih menika dengan berwudu. Lah sekarang syarat-syaratnya wudu kita juga harus tahu nggih. Awake dhewe niku lek badhe napa mawon kan enten syarate nggih to? Awake dhewe arep nikah ya kudu enek syarate. Syarate nggih menika kedah napa? Enten waline, kedah enten saksine, kedah enten mahare, kedah enten mantene. Ora nek mantene nggih boten memenuhi syarat nggih. Nah, syarat-syaratnya wudu yang pertama inggih menika Islam. Orang kafir wudu maka wudunya tidak sah. Jadi kalau baleni malih keranten iki penting sangat. Nggih, penting sangat. Mungkin panjenengan sampun panjenengan lampahi, tapi panjenengan mboten paham nggih. Jadi syarat-syaratnya wudu yang pertama inggih menika harus Islam. Orang kafir wudu maka wudunya tidak sah. Yang kedua inggih menika tamyiz. Napa ta tamyiz niku? Napa tamyiz? Pinter. Pinter niku maksudnya napa nggih menika bisa membedakan antara yang baik dan yang jelek, yang buruk. Sakniki nyuwun sewu idiot. Itu bisa dikatakan tamyiz napa boten? Tidak. Gila bisa dikatakan tamyiz napa boten? Tidak. Ketika wudu maka wudunya tidak sah. Syaratnya harus pinter, harus cerdas, harus paham, bisa membedakan antara yang jelek dan yang buruk. Yang ketiga inggih menika suci. Niki kalau campur napa bahasa Indonesia napa bahasa Jawa? Campur mawon nggih. Aja campur to? Nggih. Yang ketiga inggih menika suci dari haid dan nifas bagi perempuan. Panjenengan haid ketika panjenengan wudu maka wudunya tidak sah karena tidak memenuhi syarat. Ketika panjenengan nifas niku napa? Keluarnya adalah ketika setelah melahirkan anak. Nifas paling banyak berapa hari? 40 hari 40 malam. Paling sedikit ayo sing sakit tak paringi hadiah. Betul. Monggo. 40 hari itu paling banyak. Sakcrotan. Paham nggih sakcrotan nggih? Nifas itu paling sedikit sakcrotan. Medal terus mboten medal malih niku jenenge sakcrotan. Paling banyak berapa hari? Bukan. Ayo berapa hari? 60 hari. Jadi panjenengan kan nglahiraken toh? Kita paham niki, tapi sampun kedaluwarsa. Okay. Tapi kita paham. Soalnya panjenengan kedah maringi pemahaman dumateng putra putri panjenengan, dumateng wayah panjenengan niki yang putri ngeten niki sangat kompleks sekali. Permasalahannya sangat kompleks sekali. Kita harus paham. Dan Rasulullah sampun dawuhaken thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Mencari ilmu itu hukumnya wajib. Ibadah apapun tanpa ilmu maka ibadahnya tidak sah, boten sah. Jadi panjenengan iki ganjaran gede niki. Piniate sing sae nggih. Kok niate aja rasan-rasan. Nggih, mlebu masjid mulai mlebu sampai mulai rasan-rasan. Dirasani tanggane. Nggih, pengantos nggih. Dadi kula baleni malih ingkang kaping 3 nggih menika suci dari haid dan suci dari nifas bagi perempuan. Ketika perempuan haid dan perempuan nifas berwudu maka wudunya tidak sah. Paham nggih?
Kula sekedhik-sekedhik mawon. Ingkang nomor 4 inggih menika anggotanya wudu. Anggota wudu niku pundi mawon? Pun kula terasaken riyen nggih. Anggotanya wudu tidak terdapat sesuatu yang bisa menghalang datangnya air ke kulit. Sanika dhewe kudu paham anggota wudu niku pundi mawon. Inggih menika wajah. Lah sing darani wajah niku pundi? Awake kudu paham. Pun ngeten tok. Mulai dari tumbuhnya rambut di atas kening, betul di atas kepala, di atas kening mriki lho nggih. Iki sampai ke dagu dan mulai dari anak telinga kanan, anak telinga nggih. Anak telinga niku sing cuwilik niki lho, sane sing gedhi. Nek sing gedhi niki jenenge telinga. Lek anake sing cuwilik nggih. Anak telinga kanan sampai anak telinga kiri niki salah satu anggota wudu. Yang kedua inggih menika napa? Tangan sampai ke siku-siku. Terus sebagian kepala nggih. Terus pundi malih? Kaki. Mulai dari kaki sampai mata kaki polong niki jenenge anggota wudu. Lah niki kedah mboten enten sesuatu yang bisa menghalangi datangnya air ke kulit. Sakniki misale dengkule jenengan kenging aspal, maring aspal nggih. Terus tasik nemplek jenengan wudu, wudune sah napa mboten? Wudune sah napa mboten? Sah. Kenapa kok sah? Karena bukan anggota wudu. Pinter jenengan. Sakniki nyuwun sewu wajan jenengan enten foundation. Foundation itu kan saged menutupi pori-pori nggih to? Bisa menghalangi datangnya air ke kulit. Jenengan wudu tapi foundation masih ada. Wudunya sah napa mboten? Tidak sah. Napa masalahnya? Karena ada sesuatu yang bisa menghalangi datangnya air ke kulit. Nyun sewu. Livenan kawandel. Nggih. Panjenengan wudu sah napa mboten? Mboten. Kenapa enggak sah? Karena bisa menghalangi datangnya air ke kulit. Paham nggih? Jadi tidak hanya foundation, tapi kita setelah kerja kita kena setipu. Biasanya wong kerja niku kan hubungannya kali setipu. Hanya sedikit di tangan kita di anggota wudu. Ketika wudu maka wudunya tidak sah, meskipun hanya sedikit. Napa malih wong putri biasanya masak napa? Sing enten pulute masak tewel utawi mecah nongko. Panjenengan dateng kene mata kaki enten pulute. Ketika panjenengan wudu, wudune sah napa mboten? Mboten. Keranten anggota wudu ada barang yang bisa menghalangi datangnya air ke kulit. Pun paham nggih? Insyaallah. Ingkang nomor gangsal inggih menika anggota wudu tidak terdapat sesuatu yang bisa merubah sifat-sifatnya air. Sakniki contone napa? Wedak, mboten foundation, nek Jawa kan foundation nggih. Sakniki wedak. Wedak niki panjenengan wudu kok banyune niki robah sing asale bening dadi putih. Niki wudune mboten sah. Jadi terus pun carane yo diilangi dhisik. Mboten napa-napa panjenengan macak gak apa-apa. Enggak ada larangan. Nggih. Macak mboten enten larangan tapi syaratnya lek tasih kagungan kakung, lek badhe sare napa? Napa lek badhe sare kali kagunge? Yo macak kudu luwih ayu, nggih. Agemane sing apik dhewe digawe. Loh.
Pun. Nggih. Kagungan gelang sing akeh badhe sare di. Tapi panjenengan ngoten apa mboten? Nggih. Syariate sing leres niku awake dhewe macak ketika kita kumpul dengan suami kita. Tapi kan faktanya kan mboten gitu. Nek kale kakunge biasane dasare wis suwek. Gek nyuwun sewu, biasane daster lek wis suwek niku tambane nikmat. Nggih napa nggih? Gek ambune wis brang-brang. Wis akhire nggih kakunge nggih padha. Kakunge lek arep sare mestine kakunge ya macak, tapi berhubung ningali estrine mboten macak, akhire kakunge ya ora macak pisan. Sarunge wis ngepir. Kaose wis suwek kabeh ya wis padha gene. Sami mawon. Asline mboten ngoten syariate Allah niku. Kita diperbolehkan kita berdandan. Kanjeng Nabi niku menawi badhe miyos, Rasulullah niku menawi badhe miyos niku bercermin terlebih dahulu. Macak rumiyin Kanjeng Nabi niku. Mboten awut-awutan mboten. Dateng makalah dipun dawakan inggih menika adz-dzahiru tadullu 'alal batin. Zahir menunjukkan batin kita. Lek awake dhewe rapi berarti batine ya rapi. Lek awake dhewe morat marit berarti batine ya morat marit. Paham nggih? Panjenengan macak monggo tapi ojo lali ketika kita tidur dengan suami kita ya usahakan kita nggak bisa maksimal yo ojo klambi suwek digawe. Paham nggih? Pun. Sakniki awake dhewe mantun damel jajan. Biasanya utek-utek kalih napa? Kalih sombo. Tangane dhewe tasih enten sombo, terus wudu. Air ini ketika mengalir ini robah. Warnanya jadi kuning karena sombanya kuning. Niki wudune sah napa mboten? Mboten. Keranten tangan ini termasuk salah satu anggota wudu. Panjenengan sekretaris, misalnya mbuh sekretaris nopo? Panjenengan utawi dateng toko, panjenengan biasanya nyepeng nopo? Pulpen. Panjenengan kena mangsi. Dateng anggota wudu panjenengan. Panjenengan wudu. Nah, air niki ketika mengalir airnya robah jadi hitam, maka wudunya tidak sah. Ini kita paham niki. Lah carane dos pundi? Carane sakderenge wudu dipun icali rumiyin, kados wau foundation kita hilangkan dulu. Napa malih? Ketika ada pulut, ada getah harus kita hilangkan terlebih dahulu. Ada stipo harus kita meskipun hanya sedikit. Karena ini menjadi penghalang datangnya air ke kulit harus kita hilangkan terlebih dahulu sampun ngantos langsung wudu. Ini banyak terjadi di masyarakat seperti ini. Akhirnya apa? Nyuwun sewu, akhirnya menjadikan wudu kita tidak sah. Kalau wudu kita tidak sah berarti sholat kita tidak sah. Rugi. Okay? Panjenengan centahak centu bendino hausuk tapi mboten memenuhi syarat, maka ibadah kita sia-sia. Lah niki butuhe panjenengan pados ilmu ngeten iki. Nggih. Lane monggo menawi ten pengajian nggih, panjenengan hadir saya sangat kados mriki niki. Tapi lek pengajian nggih ditingali rumiyin, sapa iki sing ngaji. Lek sing ngaji enggak seakidah ya jangan sampai kita hadir. Mungkin ndak hadir mungkin nggih akhire nggih panjenengan bingung wong gak seakidah nggih ta? Nggih, nggih. Pun nggih. Terus yang keenam inggih menika memakai air yang suci dan bisa untuk bersesuci. Air suci dan mensucikan. Pun. Sakniki kula tanglet napa mawon air suci dan bisa mensucikan atau air suci mensucikan napa mawon? Angkat tangan. Monggo, nggih. Nggih, terus? Nggih, terus? Terus air laut. Nggih, air
embun, air es. Niki namanya air suci dan bisa untuk bersesuci. Lah air suci tapi tidak bisa untuk bersesuci niku napa mawon? Nggih, air kelapa, air teh, air sirup niku suci. Tapi ketika kita pakai wudu maka wudu kita tidak sah karena suci tapi tidak bisa untuk bersesuci. Pun nggih, paham nggih? Paham napa mboten? Mungkin kula paringi wekdal untuk tanya jawab nggih. Yang ketujuh inggih menika mengerti tentang fardunya wudu. Niki pun bentuk winten setiap panjenengan wudu panjenengan lampahi. Monggo sing saged angkat tangan. Fardunya wudu napa mawon? Yang pertama adalah niat. Yang kedua membasuh wajah. Yang ketiga napa? Membasuh tangan sampai siku-siku. Yang keempat mengusap sebagian kepala. Yang kelima membasuh kaki sampai mata kaki 2. Yang keenam napa? Tertib, harus berurutan. Niki kita paham, syaratnya kudu paham niki. Syarat ini kan pertama kali. Okay. Syaratnya kita berwudu ini kudu paham kali fardune wudu apa toh fardune wudu. Ini gede wow. Okay. Jadi kita harus niat. Kalau nggak ngerti fardunya wudu, kita nggak niat maka wudu kita tidak sah. Kenanten mboten paham. Kita nggak ngerti tentang fardunya wudu. Nyun sewu wudu mboten membasuh kaki sampai mata kaki maka wudunya tidak sah. Tidak mengusap sebagian kepala maka wudu kita tidak sah. Paham nggih? Paham napa mboten? Paham nggih insyaallah. Pun kula terusaken. Yang kedelapan inggih menika tidak boleh mempunyai anggapan fardunya wudu itu sunat. Napa fardune wudu? Napa niat nggih? Panjenengan namung krentek ten maneh jenengan, krentek namungan nganggep lek niat niki hukume sunat, maka wudu kita mboten sah. Namung krentek tok ten manah niku. Niku paling angel sinten mriki niki lho. Nggih, paling angel niku ten manah. Nggih. Panjenengan krentek membasuh wajah ala sunatnya membasuh wajah, maka wudu kita tidak sah. Namung krentek niku menjadikan wudu kita tidak sah. Yang kesembilan inggih menika masuk waktu sholat ketika kita istihadah beser niku istihadah. Ketika perempuan istihadah niki wudune harus ketika sudah masuk waktu sholat yang akan kita lakukan. Contohnya sakniki panjenengan sholat duhur, sakniki wudu, tapi panjenengan istihadah, mongko mboten oleh. Mboten pareng, keranten panjenengan beser istihadah. Lek kanggene tiyang sing sehat justru sae sangat. Panjenengan ngreksa wudu mboten batal niku sae. Ketika batal wudu malih, sae. Tapi kanggene wong sing beser niku mboten sah. Jadi ketika kita istihadah, bagaimana wudu kita setelah nanti masuk waktunya sholat yang akan kita lakukan. Pun nggih? Paham nggih? Nggih. Ingkang nomor 12 inggih menika mualah atau nuli-nuli. Nggih, mualah niku cepet-cepet. Nggih. Bagi orang yang beser atau istihadah. Lah kangge niku lan panjenengan sehat, misale kula wudu nawaitul wudu'a kalih ngusap wajah. Terus kula ten pawon. Kula mangan sego sak puluhan. Balik malih kula wudu nutukaken inggih menika napa? Basuh tangan 2 sampai siku. Kula ten pawon malih. Mangan neh sak puluhan. Sampai mari sah napa mboten? Sah napa mboten? Sah. Sah mboten napa-napa. Enggak apa-apa. Mboten napa-napa. Kanggene wong sing sehat. Nek kanggene wong sing istihadah mboten pareng. Tapi apakah kita pernah seperti itu? Mboten. Nggih jenenge panjenengan sampun sae pun ikhtiyat.
pun melaksanakan sunat-sunatnya wudu niki mungkin masuk ten sunat-sunate wudu. Nggih. Pareng mboten napa-napa. Tapi aja dilakoni lho nggih. Pun dilampahi, nggih. Kok aku mari ngaji karo ning wis tak jajale. Aku tak niat karo basuh wajah, engko bar ngono aku tak nyang pawon tak mangan sik. Nggih. Pun ngantos nggih kenanten iki mungkin dadine mare menghindari sunat-sunatnya wudu nggih. Paham nggih? Nah, termasuk tertib niku maksudnya napa? Maksudnya tertib niku berurutan nggih. Berurutan niki fardune wudu nggih. Berurutan niku maksudnya napa? Maksudnya niku mboten dolak-alik. Mantun niat nggih kudu membasuh wajah dua. Kok wajah dua? Membasuh wajah. Mboten oleh mantun niat langsung membasuh kaki mboten pareng lek wudu. Lek siram adus gede pareng. Kalau kita mandi besar boleh. Mandi besar ketika kita setelah niat nawaitul usla li raf'il hadatsil akbari fardhol lillahi ta'ala utawi niatin aku adus gede krana ngilangi hadas. Niatin aku adus krana ngilangi hadas gede lillahi ta'ala. Panjen mantun niat langsung panjenengan basuh kaki gak ada masalah, gak ada aturan tertib, gak ada aturan. Tapi kalau wudu harus tertib, gak boleh dibolak-balik, gak boleh setelah niat kita mengusap sebagian kepala, gak boleh. Niki bedane antara wudu kalian mandi nggih. Pun sakniki kalau terusaken fardunya wudu dewa syarate wudu nggih. Syarate wudu kalau wau sakniki ganti fardunya wudu. Fardunya wudu ada 6. Nggih panjenengan titeni. Sing pertama inggih menika niat dewa sampun nggih. Niat. Niki fardune wudu lek awake dhewe mboten paham maka wudu kita tidak sah. Niat riyen, niat niku nggene ten budi ten ati, mak krentek aku niat wudu. Ketika kita melafatkan maka hukumnya sunat. Nawaitul wudu niki sunat. Tapi pun banter-banter wudu ben aku ben mau warem nawaitul wudu akhirnya tonggone bingung kimang mari kena opo iki. Jadi melafatkan itu hukumnya sunat tapi jangan keras. Yang penting telinganya sendiri mendengar. Keranten apa kangge niki lho nuntun niki lho. Mengke nek mboten pireng niki sing minggak-minggok niki paling wangel niku niki lho. Nggih. Kolbun ati niku jenenge kolbun niku artine malik niku jenenge kolbun nggih. Sing penting nggih menika membasuh wajah. Kalau wau sampun kula terangaken kita harus paham wajah niku napa mawon harus paham kita. Nggih. Pun nomor 3 nggih menika membasuh tangan 2 sampai siku-siku 2. Yang keempat nggih menika mengusap sebagian kepala, sebagian nggih, temriki pareng. Yang penting sebagian kepala. Yang kelima membasuh kaki 2 sampai mata kaki 2. Yang keenam tertib berurutan kalau wau sampun kula terangaken. Lah, sakniki awake kudu paham, nggih. Kudu paham sing jenenge sikut iku ndi. Nggih, kedah paham. Sikut niku niki lho, bendol niki lho nggih. Niki sikut. Niki ketika kita wudu niki harus kena air, nggih. Lah sekarang bedanya antara membasuh dengan mengusap, nyun tulung sing sakit angkat tangan napa? Antara membasuh dan mengusap niku napa bedane? Napa? Membasuh air harus mengalir niku jenenge membasuh. Air harus mengalir niki jenenge membasuh. Lek air tidak mengalir maka wudu kita tidak sah. Ketika kita sampai pada anggota wudu yang harus dibasuh. Tapi kalau mengusap sirah niki nggih panjenengan cukup panjenengan betaken ten kene toya terus panjenengan usap-usap sah. Tapi ketika wajah niki kok panjenengan usap-usap ngeten wudune sah napa mboten? Mboten. Karena ini
harus membasuh. Kalau membasuh air harus mengalir. Pun sak menten mawon panjenengan tanglet sing mboten paham mungkin kula terusaken. Nggih. Nggih. Nggih, sampun nggih. Ini ada pertanyaan sangat bagus sekali. Ketika kita wudhu di kolah, di jeding, apa jeneng? Jeding niku napa jenenge? Bak. Nggih. Yang penting ada 2 kolah. Awake dhewe biasane wudhu kan ngeten nggih to? Biasanya kan jebur ngeten. Lah niki nyun sewu, sekarang air yang ada di wajah kita ini mengalir apa tidak? Mengalir apa mboten? Ketika kita jebur ngeten, mengalir. Ini mengalir namanya, nggih. Meskipun ini di bakan. Tapi yang pokok inilah air ketika kita pakai untuk di wajah kita. Ini air ini mengalir apa tidak? Nah, mengalir berarti wudhu kita sah. Yang tidak sah ketika nyun sewu tangan kita taruh di air terus ngetenin kene lah. Sing mboten sah niki lah. Niki jenenge mengusap sanes membasuh. Nah tempatnya dimanapun nggak ada masalah. Yang penting air mengalir. Panjenengan wudhu nyun sewu. Panjenengan natos sampun natos haji nggih. Haji niku kan biasanya jenengan penjuru masjid kan enten piantun mari turu ngelawengger tangi-tangi ujug-ujug wudhu ndamel aqua. Ndamel aqua. Nika sah napa mboten? Sah napa mboten? Sah kalau memenuhi syarat. Sah kalau memenuhi syarat. Nggih. Kalau mengalir ketika betul nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Yang penting memenuhi syarat. Ketika membasuh wajah niki nggih harus mengalir. Kan mengalir kan nggak harus banyak berapa cibuk kan tidak. Gitu. Yang penting memenuhi syarat nggak ada masalah. Ten buti mawon nggak ada masalah. Yang penting ketika wudhu dan ketika pada tempat-tempat anggota wudhu yang harus dibasuh ini harus mengalir. Paham nggih? Wonten malih? Ada lagi? Monggo. Ada pertanyaan bagus juga ketika kita wudhu di padasan. Padasan itu napa? Gentong, nggih, gentong. Terus di tengah-tengah wudhu airnya habis. Tapi mungkin diisi malih, berarti kan mandek. Niki wudune sah napa mboten? Sah napa mboten? Sah, enggak ada masalah. Kan dewa kan pun kula aturaken jenengan wudhu mantun niat jenengan ten kene dapur mangan sak puluhan. Terus diterus nih. Mantun niat jenengan terus basuh wajah. Mari basuh wajah wong kemenyek nggih. Maneh nyang pawon neh mangane sak puluhan neh diterusaken membasuh tangan 2 sampai siku 2 kan sah gitu. Sami mawon kali wudune dek wau gentonge telas banyune. Enggak ada masalah. Tapi yang penting sebelum kering harus kita teruskan wudhu kita, enggak ada masalah. Sah wudhu kita. Ada lagi? Monggo. Mengusap telinga 2 ini termasuk syarat rukunnya wudhu napa mboten? Termasuk syarat napa mboten? Termasuk fardunya wudhu mboten syarat nggih. Kalau syarat beda. Termasuk fardunya wudhu napa mboten? Bukan. Dadi jenengan wudhu mboten usah ngusap kedua telinga sah wudhu panjenengan. Karena ini tidak termasuk salah satu fardunya wudhu. Sana syarat. Kalau syarat kita harus Islam. Syaratnya wudhu kita harus tamyiz. Kita harus suci dari haid dan nifas. Kedua syarat-syarat ini termasuk salah satu fardunya wudhu. Jadi mengusap telinga 2 niki hukume sunat. Menawi wudhu awake dhewe boten ngusap, maka wudhu kita sah. Ada masalah. Ampun. Oke. Monggo ada lagi. Ini sering terjadi di masyarakat nggih. Kita jadi panitia untuk resepsi pengantin.
Wong putri kan kudu macak. Nek mboten macak jenenge sanes tiyang putri nika sing nika mboten usah macak niku, gak ada masalah nggih. Tapi kan perempuan memang karakternya ya harus macak. Terus mau macak, waju, terus sholat. Tapi sampun wudu riyin. Ketika kita sholat, ada pertanyaan sholatnya sah apa tidak? Sah, nggak ada masalah karena kita sudah wudu. Yang penting kita tidak batal, boten ngentut, boten makcrit dek wau nggih. Boten bersentuhan antara laki-laki dan perempuan yang bukan mahramnya. Sakniki panjenengan demek kakunge panjenengan iku batal napa boten? Batal. Mahram karena nopo? Karena menjadi suami jenengan. Batal nggih. Mungkin kula terangaken kuwatah niki. Nggih. Jadi suami kita itu membatalkan wudu lho nggih. Membatalkan wudu nggih. Kalau bersentuhan kulit dengan kulit dan tidak ada penghalangnya dengan suami kita, maka wudu kita batal. Tapi sekarang ada pertanyaan. Kuku panjenengan dawa misale nyentuh ten kulite kangge kakunge panjenengan batal napa boten? Batal napa boten? Boten, karena niku kuku. Kan yang membatalkan kan kulit dengan kulit dan tidak memakai penghalang. Boten enten ngeten iki lho. Nah, boten ten kaine boten ten penghalangi. Nah sekarang rambut panjenengan nyun sewu rambute panjenengan mantung keramas dawa. Ngeneki kulite kakunge panjenengan. Panjenengan wudu kakunge nggih pun wudu. Terus nyentuh ten kulite kakunge panjenengan rambute panjenengan. Niki membatalkan wudu napa boten? Tidak. Karena yang membatalkan hanya kulit dengan kulit. Nggih. Pun kula terusaken nggih. Yang penting sudah wudu dan tidak batal, enggak ada masalah. Enggak ada masalah. Oke. Panjang sholat enggak ada masalah. Terus yang kedua tadi apa? Oh, sakit perut. Sakit perut damel minyak, enggak ada masalah. Karena minyak itu enggak membatalkan wudu lah. Betul membatalkan wudu nggih. Mungkin enten mriki, nggih. Minyak itu enggak membatalkan wudu. Panjenengan badhe damel minyak putih, damel remason, arep keroan, enggak ada masalah. Itu tidak membatalkan wudu. Nggih. Sing terakhir panjenengan maklum nggih wis sepuh yo ngobos kabeh. Nggih. Sing ngobos wis cara napa nika? Klepe wis ngetokne. Napa? Wis turun mesin, nggih, wis turun mesin ngeten mawon. Ya mesti. Mulane ibu niku luar biasa. Nggih. Ibu niku luar biasa sampai dawuh Kanjeng Nabi al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu ada di telapak kaki seorang ibu, sangkek mulyane. Sangkek mulyane. Cobi panjenengan bayang nih sakniki mawon pun. Panjenengan mulai teko peteng sampai teko peteng sing opane dalem sinten? Ibu. Mulai tangi turu niku nyapu, napa malih wis resik-resik, masak. Ngepel. Sebetulnya bukan kewajiban seorang ibu loh. Ini gila kewajiban ini gila. Sanes kewajiban seorang ibu. Jenengan niku misale teng dalem mboten masak, enggak berdosa. Mboten dosa. Yen mboten masak mboten dosa. Sanes kewajibane seorang ibu. Nggih. Loh, sakjane jenengan niku mboten usah nyepaki mangan kakung jenengan mboten dosa. Wong sanes kewajibane awake dhewe kok. Niku kewajibane suami kabeh niku. Nggih. Sakjane tiyang putri niku enak banget dadi wong wedok niku. Nggih. Macak manak. Niki, nggih. Tapi sangkek saene wong wedok, orang perempuan itu sangat luar biasa. Wis apik banget wong wedok niku. Akhire napa? Akhire masak sing mestine kewajibane kakunge dimasakne. Luar biasa, ganjaran gede. Tapi panjenengan niatnya dos pundi? Panjenengan niati, aku niat
masak niat kangge bantu bojoku. Ngoten nggih kula warai nggih. Kula warai. Dadi panjenengan kita niat karena innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu tinggal niat kita bagaimana. Niate panjenengan bantu kakunge panjenengan ganjaran gede keranten apa sanes kewajiban jenengan. Misalnya jenengan tinggal tahu ruwaya sarapan mboten jenengan siapin nggak ada masalah. Tapi ngamuk salah dhewe ngamuk. Sanes kewajibane kok. Mboten kewajibane. Gini iki wong putri niku ngeten iki luar biasa. Mulane panjenengan nggih nyuwun sewu kula mboten provokasi nggih. Nek digowetak kali kakung jenengan jenengan ancam. Pak, teng ketak aku gak tak masakne mbuh lho. Aku gak kewajiban. Niki lho. Dadi wong putri niku asline niku cara syariate aturane Allah niku luar biasa. Mboten abot. Sangkene awake dhewe niku wong luar biasa. Nggih. Toleransinya sangat luar biasa. Oke. Yang penting niat. Panjenengan nyambut damel, misale dados guru, enggak kewajiban. Sing wajib tiyang kakung. Tapi biasanya wong putri niku kan meneng kan mboten saged. Karakternya itu kan kudu obah ae. Stres lek mandeg, lek meneng stres. Wis kudu obah mau wis mbuh nyapa sepenting obah. Niki panjenengan niat dipun niati sing sae, nggih. Panjenengan niati aku ngene iki kangge bantu bojoku, kersane barokah, kersane angsal ganjaran. Nah kula sambung pertanyaan panjenengan. Kok misale kula wudu, terus weteng kula niku sakit. Aku juga minyak angin, tak ser-serine weteng kula. Sing penting mboten ngentut. Nek ngentut niku lho ndadekne batale wudu enggak ada masalah. Sing terakhir inggih menika pertanyaan wong wis sepuh. Mari wudu crit. Batal napa mboten? Batal dengan alasan apapun. Wudu neh crit neh, batal napa mboten? Terus piye carane? Carane ya golek obat ten ngene dokter. Saya kok cerat-cerit ini gimana, Dok? Punten kula, saya enggak bisa nyarikan solusi. Yang bisa nyarikan solusi adalah seorang dokter karena ini hubungannya dengan penyakit. Nggih, sampun mendel, mengke nek mendel ndadekne wudu panjenengan mboten sah. Paham nggih? Nggih, pun matur suwun. Enten pertanyaan malih? Ada pertanyaan ketika kita wudu di bukan kamar mandi ada WC-nya. Sah napa mboten? Sah, enggak ada masalah. Enggak ada masalah. Panjang wudu dan jeding enggak ada masalah. Wudu di WC enggak ada masalah. Yang penting tadi nih. Ya. Yang penting tahu dengan fardu-fardunya wudu. Tahu dengan syarat-syarat sahnya wudu, enggak ada masalah. Mboten napa-napa. Wudu dan budi mawon sing penting memenuhi syaratnya wudu dan memenuhi fardunya wudu. Tahu dengan fardu-fardunya wudu. Pun nggih. Pertanyaan terakhir, amalan apa? Kita sekedap nggih. Pertanyaan apa perempuan itu ben dadi sing solehah. Bensuk mlebu swarga. Pengen apa mboten? Pengen. Kula nggih pengen to. Piye carane? Carane nggih manut kali sing kakung. Lah sing kakung nggih ngoten. Sing kakung nggih enggak boleh seenaknya sendiri. Mulane lek pados bojo golek mantu jaler, carilah mantu yang ngerti syariat. Paham napa mboten? Soalnya tiang kakung niku nggawa sembo barang-barang. Dadi imam rumah tangga kita itu laki-laki. Yang kedua apa? Talak. Niku sing beto tiang jaler. Niki ngatos-ngatos sinten mriki kedah ngerti hukum. Aja mek Quran disawang sugih. Pengoten. Aja disawang ganteng tapi gak ngerti hukum, bubrah iki mungkin. Kedah ngertos syariat. Lah wong putri niku piye? Tiang putri niku nggih kudu manut kali sing jaler. Pun syarate namung setunggal niku tok. Wes kon nyang omah, sampean meneng nyang omah nggih manut. Tapi kiat apa mboten?
Ayo kuat napa mboten? Mboten kiat. Lah mboten kiat terus piye kata-katane kali kakunge? Ben kakunge ben kersane ngridani napa? Pak, aku njaluk tulung ya Pak ya. Aku sampeyan izine metu. Aku lek gak metu kok stres piye Pak? Napa bahasane niku lek bahasa syariat nggih menika ulima ridhohu, saling meridhoi. Panjen akati ngoten. Dadi panjenengan niku lek tasih kakungan karwa, panjenengan akati. Lek riyen mboten paham niki mungkin panjenengan dalem panjenengan akati. Pak, aku ulima ridhohu ya Pak ya. Apa ulima ridhoi kuwi? Wis Pak aku ridanono lho Pak. Saku nyang dia sama ridani. Kok sing penting aku gak nyanti-nyanti, gak melerak-melerok Pak, aku tetep milih sampeyan Pak. Niku insyaallah mungkin kakungan jenengan ridani. Sing penting oleh ridhone kakungan jenengan niki lho. Nggih. Panjenengan nyun sewu misale panjenengan poso sunat Senin Kemis. Terus kakungan jenengan larang. Niku terus pundi? Dah, nggih kita nuruti. Aja poso to, Dik. Wis sepuh bareng diceluk Dik. Terus kados Kanjeng Nabi niku ketika nimbali Sayyidah Aisyah niku Humairah. Napa Humairah niku? Kemerah-merahan pipine sampai sak montene Kanjeng Nabi. Lah sakniki napa enten garwa awake dhewe sing Humairah napa enten? Niki lah. Lek pengen kakunge kados Kanjeng Nabi, Pak. Nggih. Yo meskipun estrine uwireng wis ben diceluk Humairah. Wis peyok kabeh kaya kula lan panjenengan Humairah. Coba. Luar biasa. Mboten nyapa tersinggung. Itu panggilan kesayangan kok. Yang penting syaratnya satu, manut kali bojo. Insya Allah dados istri yang solihah pun betul sarenorno. Tapi panjenengan mungkin nggih kudu memberi pemahaman kali kakungin jenengan. Nek panjenengan manut-nut terus kakungin jenengan kok aku wis gak oleh ngene jangan stres ki ambak. Harus memberi pemahaman terlebih dahulu kepada suaminya. Pun nggih pertanyaan kok yang bagus. Kadang-kadang memang perempuan nggih ngeten niku. Wis ngentut wudu ngentut neh gregeten wis gregeten tak empet salat. Enggak ada masalah. Tapi hukumnya makruh. Nggih makruh. Tapi enggak ada masalah. Sing penting mboten ngentut. Nek ngentut misalnya cuwili tit. Iku batal napa mboten? Batal. Misalnya enggak bersuara tapi kroso lek metu, batal napa mboten? Batal. Yang penting mengeluarkan sesuatu dari jalan dua. Kemungkinan enten. Nggih. Sah, enggak ada masalah, tapi makruh hukumnya, nggih. Kalau tidak memenuhi syarat, nggih enggak sah. Kan syaratnya harus tidak ada penghalang, enggak bersih. Tapi harus tidak ada sesuatu yang bisa menghalangi datangnya air ke kulit dengan alasan apapun tetap tidak sah. Meskipun apa dewa namine waterproof. Yang penting menghalangi datangnya air ke kulit ini tetap tidak sah. Pewenak saja nih. Bukan betul memenuhi syarat, nggak termasuk fardunya wudu tetap tidak sah. Terus kalau sholat sekarang yang saya kayak kentut tapi lewat depan. Batal napa mboten? Batal. Mengeluarkan sesuatu dari salah satu jalan dua. Kalau disi panjen hamil gudi, kon wancine lahir, damel sujud, anake metu, brujul. Niku batal napa mboten? Batal. Soalnya ada sesuatu yang keluar dari salah satu jalan dua. Lah ngentut teko ngarep. Kan ada sesuatu yang keluar dari salah satu jalan dua. Ini membatalkan sholat. Kalau jawab ibu, sing dewa sunat-sunate, kita setelah wudu
Yang penting kita tidak ada udzur, kita dalam keadaan sehat. Terus ngambil anduk, kita bersihkan dengan anduk. Niki hukume makruh, mboten sunat. Jadi sing sae panjenengan mari wudu mboten usah diusapi. Kersane netes niku mungkin dadi saksi ten akhirat. Nggih, dadi saksi benjing ten akhirat mboten usah diusap, nggih. Nggih, pun enten malih. Lah niki PR, nggih, PR ya awake dhewe. Napa? Kula nggih dereng natos mlebu neraka lho nggih. Jenengan nggih dereng natos to. Tapi kan ten ngene Quran kathah. Besok penghuninya paling banyak perempuan. Soalnya perempuan itu masya Allah ya, sembarang-barang ini ku wis dosa tok. Wis dosa tok sembarang-barang ini ku. Okay. Panjenan maca. Lek panjenan niati salah berarti sampun kena dosa. Panjenan damel minyak wangi ben disenengi. Maka dosa. Panjenan nglirik tok, engko liwat nglirik tok. Tapi panjang temeriki kerentek-kerentek enek rasa seneng, maka dosa. Menuake banget. Karena perempuan itu permasalahannya sangat kompleks. Lah awake dhewe niku kalih wong kakung oleh getak napa mboten? Pareng getak napa mboten? Tapi awake dhewe tang getak napa mboten? Serakaping. Gitu. Kakunge gak ada arto namung 50.000 sedinanya Dik, tak kei duit 50.000 aku meguran yo oleh sakmene. Panjenengan ngamuk napa mboten? Ngamuk. Pak, 50.000 apa cukup dige tuku beras? Apa cukup dige tuku kopi? Apa cukup dige tuku gula? Niku pun dosa. Jane perempuan niku sae sanget, tapi nggih imbangane nggih ngeten niku. Imbangane kita itu banyak masalah, banyak problem, banyak kasus. Diomongi kali kakunge sak kecap, kakunge awake dhewe njawab pinten kecap. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Niki pun dosa. Dereng mungkin awake dhewe mlebu ten masjid. Ana koncone jilbabe nyar. Lho, jilbabe nyar. Lho, jilbabe nyar. Niku dosa napa mboten? Dosa. Wong putri nggih ngeten iki imbangane, paham nggih? Makanya perempuan itu harus berusaha. Meskipun kita sudah dinas, kita nanti paling banyak penghuni neraka, tapi awake dhewe kudu usaha. Piye amrih mboten dadi penghunine neraka. Jadi jagi, aja gampang-gampang ngrasani tangga, aja gampang-gampang ngrasani kanca. Aja gampang-gampang ngelatu bojone, aja gampang-gampang bengok kalih garwane. Insyaallah dadi wanita sing salehah. Tapi pun batal. Batal. Nggih terus. Ki kudu diresiki. Nek mboten diresiki tetep enggak sah. Loh, jenengan rujukannya jangan kata-kata, kembali kepada syariatnya Allah. Sampun kembali kepada kata-kata, kembali kepada kata-kata betul saged. Kita harus kembali kepada syariatnya Allah. Lah sakniki ngeten, nyun sewu. Lek mboten darurat, sangat nggih lek panjenengan darurat, misale putrine jenengan dados manten. Kan biasanya manten niku nek macake lek dalu kan macake kan saderenge maghrib, tapi pun salat asar. Mungkin jenengan putrane jenengan misale dipacak ini kan duwangu gitu. Duwangu. Dan iki mungkin dos pun di solusine salate saged dipun jamak takdim. Di jamak takdim saged utawi dipun jamak takhir. Tapi lek dikosor mboten saged. Lek memang udzur banget nggih. Panjen mantu. Panjen repot tamune kewadah. Aku engko timbangane gak salat. Sakniki panjenengan jamak pareng napa mboten? Pareng, enggak ada masalah. Aja mboten salat. Aja ngentot terus niki tasik dereng memenuhi syarat, nggih mboten sah. Niki lho, Islam ngeten iki. Islam itu enggak fanatik kok. Islam itu enggak rupek. Islam itu luar biasa. Artinya apa? Artinya selalu ada solusi, ngeten lho. Tapi kita nggak boleh meninggalkan sholat dengan alasan apapun, meskipun kita repot. Tapi kita diperbolehkan untuk jamak takdim utawi jamak
takhir. Nggih sing badhe mantu-mantu monggo timbangane panjenengan mboten salat nggih. Panjenengan mboten salat. Lho, lek merias mboten pareng ngono. Wong merias kan mboten udur. Sing udur kan manteni. Dipacai. Lek panjenengan merias mboten udur kok. Sik ya aku tak salat dhisik kan enggak ada masalah. Tapi lek sing dipacai, sik Bu, aku tak wudu sik kan bubrak kabeh bacaane. Ini pertanyaan yang bagus. Katanya di toilet enggak boleh menyebut namanya Allah. Tapi lek niat kan mboten masalah. Yang enggak boleh itu panjenengan maos bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Iku mboten pareng. Tapi lek panjang niat nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil akbari, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil aswari, fardhul lillahi ta'ala gak ada masalah. Nggih. Sing mboten pareng nek panjenengan maos Al-Qur'an, mboten pareng nggih. Pun enten malih iki piye nggih? Kan jenengan niku nyambut gawe asline enggak wajib. Kita itu kerja enggak wajib, tapi kita kerja harus mendapatkan ridhonya suami. Ketika kita sudah mendapatkan uang, misalnya jangan cuma kedem dewe, gak ada masalah. Wong duduitin jenengan dewe kok. Yang ada masalah suami. Soalnya suami niku kewajiban untuk menafkahi seorang istri. Misalnya jenengan kok pengen maringi putrane mesti penging. Nggih panjenengan nggih. Piye? Olah napa mboten? Jenengan bukan membuka aib, tidak. Memang ini permasalahan yang harus cari solusi. Okay. Kalau sementara dereng saking jawab, nggih. Kranten jenengan kan enten kakung sing sakniki. Kan pun hake kakung sing sakniki. Tapi jenengan satu sisi melihat anak jenengan butuh biaya. Dan mestinya anak itu selama sekolah itu kewajiban bapak. Okay. Selama putra putri panjenengan iku sekolah niku tasih kewajibane bapak. Jadi mulane dadi ibu niku gampil soalnya ibu niku mboten nanggung masalah nafkah. Sing nafkah niku sing nanggung suami. Lah ketika sudah bisa tetap yang menanggung adalah suami. Tapi keranten jenengan mboten mentolo dan panjenengan itu menganggap ini anak saya, harus saya selamatkan nggih. Sementara kula dereng saged jawab nggih. Cobi mungkin soalnya itu kudu mati-ngati. Soalnya jenengan enten suami yang dulu dan enten suami yang sekarang. Dan suami yang sekarang jenengan kan mboten pareng. Oke. Saya belum berani jawab ini. Iki kudu mati-ngati nggih. PR nggih. PR rumiyin nggih. Mungkin cobi kula tak pados ten kitab riyen nggih. Enten malih? Sampun cekap? Sampun nggih. Alhamdulillah nggih ibu-ibu. Kula saderenge nggih nyuwun ngapunten sing sak kata-katae nggih. Menawi enten kekurangan atur kula sepindhe malih kula nyuwun ngapunten sing kata-katae. Nyuwun halalipun panjenengan nggih. Menawi enten napa sing menyinggung panjenengan, saya tidak niat untuk menyinggung panjenengan, tapi inilah ngaji nggih ngeten iki. Lan ping terakhir mugi-mugi kula lan panjenengan selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita selalu mendapatkan ilmu yang manfaat barokah maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Terus mendidung nggih. Monggo sareng-sareng donga nggih. Awake dhewe niki donga niki ibarate nyuwun dumateng sanipun Allah, menawi donga nggih kudu fokus. Aja sampe donga kali kukur-kukur nggih. Aja sampe donga kali ngeten. Aja sampe donga kali uwe-uwe nggih. Kita harus fokus. Ibaratnya panjenengan nyuwun dumateng ibune jenengan tapi jenengan mboten serius diparingi napa mboten? Mboten. Padha kali Allah. Wong donga kok karo ngene-ngene. Nggih mboten mungkin diijabah nggih. Monggo kita fokus, kita langsung napa namine konsentrasi kepada Allah Subhanahu wa taala. Liridho illahi wa li syafaati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, khususan ila arwahi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Khadijah, Sayyidina Aisyah, Sayyidina Fatimah, Sayyidina Abi Hamzah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Syekh Abdul Qadir Jalani, Syekh Syarif Hidayah, Syekh Wasul, Syekh Mursyad, Syekh Mangkurattika, Bahya Khalil Bakalan, Bahya Soleh Bajan Melati, Bahya Abdul Karim, Bahya Makhrus, Bahya Mansur, Bahya Marzuki, Bahya Anwar, Bahya Sa'id, Bahya Ali Bahya wa jami'u usulihim wa furu'in wa dzurriyyatin wa azwajin wa khususan ila arwahi ibunya Ummu Kulsum wa khususan ila arwahi
Kiai Zainuddin sekalian wa khususan khasa ila arwah Kiai Ma'ruf Zainuddin wa khususan khasa ila arwah dumateng keluarga kula lan panjenengan sampun sumarih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'ma yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil
المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام والله الموفق إلى أقوام الطريق. والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.